Hujan-hujan makan ketan, lebih enak diberi kelapa. Bukan maksud menolak mantan, tapi hati sudah ada yang punya. Ikut ke sungai memancing ikan, malah tercebur bajunya basah. Itu si mantan ngajak balikan, maaf saja saya sudah sah. Ini yang ada dalam pikiran wanita kalau kamu gak balas chatnya. Yang pertama, kayaknya aku ganggu dia deh. Yang kedua, kayaknya dia gak peduli deh. Yang ketiga, kayaknya ini udah ada cewek lain deh. Dan yang keempat, kayaknya dia gak beneran suka deh. Gitu. Nyanti Bu RT. Arep suntik KB. Suntik KB? Lah apa kok suntik KB? Ben orang meteng-meteng ae. Oh, lah Pak RT apa sih? Kuat. Yo, jane wonge wis wis sunoya tapi mek ditutul-tutul leto. Ya wis monggo kalau sete kafe. Ya. Yeah. Piye rek ngemek apa piye? Lho, ora kok jangan ngemek. Kok jur senengane wong kok golek masalah lho. Ora nek kepengin ndumuk nek cara ngene aku jenenge ndumuk. Heeh. Nek nang kene ngemek. Heleh. Ha to du. Dul, ya? Kok nek ditulis dralange iso marake kadas kurap, Bang. Hah? Apa nih? Nek ditulis jenengan lho. Oh, apa do wae. Aku nganti ngemek kowe, wah tak kumbah, golendut. Tenan, ping pitu tayamum. Padake najis sapa iki? Heh? Padake najis sapa? Lho, mugolan to. Kan mas, kita mas, bukan mau krim ya toh. Kita padake kirek ngono. Lho, ora aku ki sing madake kirek ya sapa? Lah nek menurut agama? Ah nek kowe kok padake kirek, aku e gelem dadi kirek lanang. Lah kok iso? Lah kowe ngomongke nek aku padake kirek ngono toh. Heeh. Anjur kok kirek lanang kaya ngopo? Ya kaya kuwi. Tak omong ya. Cah lanang lah mbok baguse kaya Arjuna Sundul Langit. Nek wis rabi mesti kaya tuyul. Lah kok iso? Ya iso. Lambengi disusoni lek iso kon golek duit. Bener ora? Iya ya. Sayang, lanjut yuk. Jajane ning kono kerja apa to, Bud? Aku kerja ning dinas, Bang. Dinas apa, Bud? DPK. DPK ki apa rebut? Alah, dinas penataan kendaraan kuwi lho, Bang. Walah, keren men. Kerjane wow. Apa ngene parkir. Eh? Parkir kuwi oh, lho. Jangkrik, tak kira iki. Kok pas to suke? Lah ya pas kok ya. Biasane sok ana buntute lho. Piye? Biasane sok ana buntute. Ana ning cendhek. Amin buntut gong tok, tendel ndel jeng jeng gong ming ngono tok. Nek iki wae pas sih. Hmm? Pas. Ayo pas ben. Nek pas gong. Kowe iki wis kok ya ngomong. Pas ya protes, ora pas ya protes. Ya wis, sudah ya. Ya, nanti lagi. Eh, enggak mau saya. Wah, gayane ora basa enggak mau. Iya. Ya ngirisin-isin ke aku nek ning Jakarta. Iya bahasa Indonesia terus iya medu ning res area wis tekan Cikampek kok tuku wedang kok tumbas. Ya bakule celingak-celinguk aku terus langsung ndelik no. Ndak darani rombong aku toh isin aku. Lek carane nolak cinta secara halus ngono kuwi piye to Lek? Ya gampang banget no. Carane ya kowe omong wae. Aku karo kowe iki kekancan kita asik ya. Oh ya. Apa? Kowe karo aku iki kita iki wis cedak banget. Dadi sedulur ngono kita ape. Dadi kakang adi. Ngono ya iya. Apa ngene? Kowe iki terlalu sempurna buatku. Aku ini enggak pantas untukmu. Ora lek niku kok paham banget to lek masalah koyo ngene iki? Ya paham no. Wong-wong wedok-wedok kuwi do muni ngono karo aku. Yo, jebul kulino ditolak. Mulih ora lara. Alah, kaya dicokot semut nangkrange.
Mak cerkit ngono kuwi lho. Cerkit piye wong ngangkrang sak omah kok. Apa menen kena pas moto, Jon. Brebes mili. Apa sih? Nah, ketek baru ngerti. Apa? Ketek. Iya ngerti ketek piwe. Oh, garam-garam budek. Priwe. Ketek nih kak, ketek menek. Iya. Mudunya apa nih disit? Si gila. Ah, ya salah. Ketek menek, mudunya apa nih disit? Buntut ya. Ucuk. Nggak sih. Rok. Awake. Ayo ora. Uyuwe. Masa ana uyuwe lho. Langar kethek nguyu sing dhuwur-dhuwur tiba uyuwe ning. Ya ora kowe ketheke, ketheke munggah terus mudhun apane disit. Nyu wis ngomong ora ngerti. Ora ngerti. Ora. Nun sewu jenengan ora, nun sewu wong jenengan maning bupati. Mikire sing liyane perlu sa mikir kethek mudhun arep nang wong lanang iki megawe iki kudu kanggo anake, kanggo wedok, aja nguliyane. Lho, contone ceritane kemanten anyar arep dayohe wis sendang buyar. Manten loro mlebu ning kamar pengin buka barang sing anyar. Pengin buka barang sing anyar. Mas Bayu pancen ganteng senengane panggonan sing peteng. Masya Allah. Karo sing wedok atine greng sing ya Allah. Bareng didemok otote meteng. Orang kalau udah pelit medit bang, jangankan buat orang lain, buat diri sendiri pelit. Punya duit 10.000, perutnya lapar, dia pikir-pikir itu, gue beli nasi goreng habis nih, jangan. Kalau gue beli nasi goreng habis nih duit gue, jangan. Bener sih duitnya utuh ceban, cuma tidur utuh pada ngambang, rasain makan pencarian lu. Bikinin bapak teh dong. Pake gula nggak? Ya pakai teh lah. Kalau pakai gula jadinya air gula bukan teh. Maksudnya mama, tehnya dikasih gula enggak? Ya dikasih air dong. Kalau teh dikasih gula maunya jadi. Kasih air panas dulu, teh, gula. Udah. Kok udah? Ada yang kurang enggak? Mau ditambahin apa lagi? Ya kurang lah. Ya kalau kurang tadi mau ditambahin apa lagi? Ya dikasih papa lah. Nah kalau udah ada teh, gula, air panas, nggak dikasih papa, gimana minumnya? Bikinin mie sekalian. Rebus apa goreng? Goreng aja, airnya yang banyak. Pak, kamu itu mintanya mie goreng, bukan mie rebus, jadi nggak ada airnya dong. Ma, kalau bikin mie, itu mie-nya harus direbus pakai air dulu kan? Iya. Nah iya, airnya banyak kalau rebus, biar cepat matang. Baru dibikin